Biografi Simbah Ki Haji Abdullah Dimyati Bengkah. Saking nasab kalian pendidikan. Mbah Dimyati Bengkah terlahir dengan nama Abdullah Dimyati. Beliau adalah putra keempat dari Raden Mas Ki Haji Sanusi Karanggondang Grobogan, yang merupakan keturunan dari Kerajaan Demak. Beliau lahir sekitar tahun 1862 dan wafat pada hari Sabtu Wage tanggal 26 September 1943 Masehi, atau bertepatan dengan 16 Ramadan 1631 Hijriah. Beliau berasal dari sebuah desa kecil yang bernama Karanggondang yang terletak di sebelah barat desa Mbrabo. Masa kecil beliau dihabiskan untuk belajar mengaji dengan ayahandanya, yakni Simbah Haji Sanusi. Pada masa remaja beliau mengembangkan wawasan keilmuannya ke Pondok Pesantren Langitan, Tuban, Jawa Timur. Kembalinya beliau dari menimba ilmu di pesantren, beliau langsung menularkan ilmunya yang didapat beliau waktu belajar di Pondok Pesantren Langitan tersebut. Di tanah kelahirannya, yakni di desa Karanggondang, pada saat usia dewasa, beliau melaksanakan ibadah haji ke tanah suci Mekah Al-Mukarramah. Pelaksananya ibadah haji saat itu dengan menggunakan alat transportasi kapal dan memakan waktu berbulan-bulan, serta singgah di beberapa tempat pada saat jamaah haji. Singgah di Malaysia, orang-orang Jawa menyebutnya dengan Singapura, tapi itu Malaysia tepatnya. Mbah Dimyati menikah dengan wanita setempat di situ, di Malaysia, dan dikaruniai seorang anak perempuan yang bernama Ngatemi. Kemudian anak perempuannya ini menikah dengan penduduk setempat, melahirkan dua orang putra, yakni Abdullah Hamid dan Asror atau Mbah Selar. Niki keturunan keraton sedaya Malaysia. Setelah beberapa lama tinggal di Malaysia, beliau kembali ke tanah air dan menikah dengan Simbah Nyai Sofiah yang berasal dari Kalikonang, Karangtengah, Demak. Pada saat menikah, Simbah Nyai Sofiah telah dikaruniai seorang putra hasil pernikahan dengan suami terdahulunya. Putra beliau bernama Simbah Ki Haji Ali Noreh. Mbah Haji Ali Noreh niku riyen anak gawan saking Mbah Sofiah. Ngoten nggih. Dadose untuk Mbah Abdullah Hamid kalian Mbah Asror niki tasih berhubungan walaupun lewat surat menyurat. Dugi sak menten niki. Tasih ada hubungan di Malaysia dan di Indonesia. Jadi masih enten keraketan persaudaraan. Kalau lanjutaken malih, hijrah Mbah Dimyati ke Bengkah. Setelah Mbah Dimyati menikah dengan Mbah Sofiah, beliau langsung memboyongnya bersama putra beliau Simbah Ki Haji Ali Noreh ke Karanggondang. Jadi dari saking Kalikonang Karangtengah diboyong teng Karanggondang. Pada saat mukim di Karanggondang, inilah beliau diajak oleh sahabatnya yang merupakan warga asli dusun Bengkah yang bernama Mbah Abdul Jalil. Tiang Bengkah enten sing ngertos Mbah Abdul Jalil. Dereng ngertos ya. Untuk hijrah ke desa tersebut agar menyebarkan dan mengajarkan ilmu agama. Pada masa itu desa Bengkah masih berupa hutan belantara dan rumah penduduk masih sangat sedikit yang terbuat dari jerami, kalian alang-alang.
zaman rumiyin. Penduduknya pun tasih abangan. Jadi belum ngertos agama. Tasih ngingoni asu. Nah, zaman rumiyin. Makanya pun Mbah Abdul Jalil menika ngajak Mbah Dimyati ken hijrah teng Bengkah, ken dandani tiyang Bengkah. Ngoten niku wau. Awal dakwah Mbah Dimyati di Bengkah, pada awal hijrah beliau ke Bengkah, beliau langsung membangun sebuah masjid yang dijadikan beliau sebagai pusat pengajaran tentang ilmu-ilmu keislaman, dan saat itu banyak santri yang datang menimba ilmu kepada beliau. Langkah beliau setelah melihat santri semakin banyak, maka beliau mendirikan pondok pesantren. Pondok pesantren tersebut semakin lama semakin ramai dan santrinya pun berasal dari beberapa pelosok daerah. Dadosipun Mbah Dimyati langsung damel masjid teng Bengkah. Namun masjid niki mboten masjid pertama nggih. Masjid niki masjid kedua. Sing ingkang pertama niku di dosok teng dusun Noreh. Dibetakaken kalian Mbah Haji Ali nggih. Leres nggih Pak De? Nggih. Ngoten niku. Dados teng Bengkah niki masjid yang kedua. Karomah Mbah Dimyati Bengkah. Mbah Dimyati niku seorang waliullah ingkang gadah karomah-karomah ingkang kathah. Niki sebagian kecil ingkang diserat teng teks mriki saged menambah wawasan karomahipun Mbah Dimyati Bengkah. Mbah Dimyati adalah seorang yang bersikap zuhud warok. Istilahipun niku tiyangi meneng, mboten pripun-pripun. Mboten pengen dikenal tiang, kalian mboten riak, mboten sombong, sederhana lan penuh tawakal. Beliau tidak pernah makan nasi, akan tetapi beliau riyadhah, hanya makan kunir semasa hidupnya. Di antara karomah beliau adalah ada seseorang yang ingin menguji kesaktian beliau. Orang tersebut berinisiatif untuk mencuri di rumah Mbah Dimyati. Kebetulan yang dicuri oleh orang tersebut adalah peralatan dapur seperti piring dan sebagainya. Kemudian piring-piring tersebut setelah dikemasi kemudian mau dibawa, pencuri tersebut tidak kuat untuk mengangkatnya. Lalu pencuri tersebut mengurangi barang akan dicurinya. Itu berkali-kali, tapi anehnya dia tidak kuat juga untuk mengangkatnya. Sampai keesokan harinya Mbah Dimyati memanggil, "Sup, rene mangan bareng. Sup, rene mangan bareng." Kemudian si pencuri tersebut dinasihati dengan lemah lembut oleh Mbah Dimyati. Dadosipun wekdal rikala wau wonten maling sing ajeng maling perabotan piring, gelas, cendok, nanging bar ditata dibalik keneh, ditata dibalik keneh, ditata dibalik keneh ngantos dugi enjing. Nah niku karomahi. Lah sagete ucul niku disembelih ki pitik ken daharan bareng. Nah niku nembe saged ucul. Wonten malih nggih enten sing ngajeng maling malih. Nah niki ceritane mboten saged teng mriki. Saking lintunipun malih. Niku kados weruh segara. Dados sing kelangi mawon. Nah, dugi enjing. Nah niku nggih disembelih ki pitik malih ngoten. Dados maling teng Mbah Dim niku penak. Ora diseneni disembelih ki pitik niku. Kan mangan daharan bareng ngoten. Terus Mbah Dimyati adalah seorang waliullah yang terkenal dengan macannya. Beliau memiliki beberapa macan utawa harimau yang digunakan beliau sebagai kendaraan saat berpergian. Banyak cerita-cerita yang mengisahkan tatkala beliau pergi ke Demak, Warok, Ngeroto dan ke tempat-tempat lainnya.
Beliau sering menggunakan macannya tersebut. Ada beberapa orang yang mengaku pernah diajak Mbah Dim untuk menaiki kendaraannya tersebut. Konon ceritanya orang yang naik macan tersebut harus memejamkan mata dan tidak boleh menengok ke belakang. Ada seorang yang diboncengnya naik macan, kemudian dia melanggar ketentuan tadi dengan menengok ke belakang, akibatnya orang tersebut jatuh dan tertinggal di daerah tempat dia menengok. Menurut cerita orang yang pernah naik macannya Mbah Dim, tatkala naik terasa telinganya terkena angin, terdengar suara buguk buguk buguk. Nah, numpak motor buanter kan ngoten niku, ketera angin. Dalam bahasa Jawanya seperti gitu, nggih. Dan kakinya terkena pucuk pohon bambu. Dahulu macan tersebut acap kali muncul dan menampakkan diri. Konon ceritanya pada doa khusus untuk memanggil dan mengusir macan tersebut. Doa tersebut dijayakan kepada putra beliau, yakni Simbah Ki Haji Zanuri. Kemudian doa tersebut oleh Mbah Zanuri diijazahkan kepada putra beliau, Mbah Yai Junet. Akan tetapi yang dijazahkan adalah doa untuk mengusirnya. Dadosipun zaman wau kendaraan motor dereng wonten. Dadi Mbah Dim Yati niku gadah hikmah, gadah nur, doa zikir nur niku wau saged ndadosake kendaraan niku macan. Ngoten niki. Dadose macan niku boten bentuk macan ngoten niku mboten, tapi bentuk donga. Ngoten niki. Nah, teng mriku wonten sing diajak numpak macan niku wau, nggih kados kula kalian panjenengan nak numpak motor ingkang banter nggih angin gugu-gugu ngoten. Dadi nak pun ken melek mripatipun niku pun dugi nggenane. Sing dituju niku wau. Kaya Mbah Rahmat Waruk rumiyin pas alit ngoten niku beko, jadi tinggalipun teng Bengkah, namun beliau aslinipun Waruk, nggih putrane Mbah Khazin Waruk niku wau. Lah beko pengen wangsul, pengen sumerep ibuke. Lah Mbah Dim Yati, ya wis cung, terus dianter dugi Waruk mriku. Lah dumugi niku wau sikile Mbah Waruk niku wau atang-atang, jadi kaya ngono apa niku tengklarar. Nah, terus kesabet godhong pring. Nah, jadi tiange niku berarti munggah mendhuwur. Macanipun niku wau, berarti munggah mendhuwur. Lah, terus amalan dugi mriki niku wau, amalanipun entene amalan ngusir macan. Padahal amalan untuk ngundang macan itu secara nasab mandek ten Mbah Dul Manggarmas. Dadose Mbah Zanuri angsal ijazah saking Mbah Dim Yati. Lah Mbah Dul Manggarmas niku wau nyuwun karena niku putune, nggih. Nyuwun doane niku wau, nyuwun doa manggil macan. Nanging pas tirakatan weruh macan ini gede sak omah. Lah niku wau megilan. Tangane diathong kaya ngeten. Nek macan niku saged ndilat tangane sing ingkang ngundang niku berarti niku saged cocok. Ngoten. Nek mboten saged ndilat mboten cocok. Lah ajeng didilat tiange langsung lunga. Saking agenge macane niku wau ngoten niki. Dadosipun doa manggil macan niku mandeg teng Mbah Dul Manggarmas. Lah dugi sak mriki niku nak doa ngusir macan tasih wonten tengene Rama Yai Junet. Monggo nak ajeng mrika ngoten niki. Nek enten macan teng alas jenengan ajeng ketemu gen diusir nyuwun Mbah Junet mawon ngoten niki. Kula lanjutaken malih ngapunten nggih ngadi radi dangu. Niki wau saking biografine Mbah Abdullah Dim Yati sakniki pun
saking biografinya singkat Simbah Kiai Zanuri, putra saking Mbah Dimyati. Nasab Kiai Haji Zanuri Benggah. Nama beliau adalah Ki Zanuri bin Kiai Haji Abdullah Dimyati bin Raden Mas Sanusi. Nggih, ngeten wau enten sing kula dereng ngutarakake. Nasab saking Simbah Haji Abdullah Dimyati niku mandeg teng keturunan Raden Broto teng Demak. Raden Broto teng nginggil malih niku ditutup juru kunci. Dadose pihak mriki mboten saged nyetorke biodata keturunan ke kerajaan Demak. Nah, niku mandeg teng Marga Broto ingkang makomipun niku teng Raden Jawi, pintu masuk pertama masuk jebret, lah niku kanan. Nah, teng daerah mriku, nak ajeng goleki mangke. Nak sing pengen goleki nggih niku. Dadose kula riyen nemoni juru kuncine mriko, kula nyodorke nama-nama niku di stop. Di stop mboten angsal nginggil malih. Dugi mriku mawon. Sejatine nggih dugi Sunan Kalijaga, nanging niku ditutup. Jadi mboten saged. Nggih pandungan jenengan menawi mangke saged tenginggil malih niku wau nggih. Kala terusaken malih Raden Subroto Kadilangu Demak. Beliau adalah putra Simbah Kiai Haji Abdullah Dimyati dengan Simbah Nyai Sofiah, lahir sekitar tahun 1912 Masehi dan wafat pada hari Ahad Pon tanggal 4 Mei 1975 Masehi atau bertepatan dengan 23 Rabiul Tsani 1395 Hijriah. 1395 Hijriah. Beliau berperawakan kurus dan pendek. Beliau lahir di sebuah dusun terpencil yang bernama Benggah, yang merupakan salah satu dusun yang berada di Kelurahan Wonosekar, Kecamatan Karangwen, Kabupaten Demak. Istri pertama beliau yaitu Mbah Zahrah, ibu Romo Nyai Munir Abdullah. Istri pertama beliau adalah Simbah Nyai Mustaqimah Tegowanu. Istri pertama nih Mbah Zanuri saking Tegowanu. Dari pernikahan niki wau dikaruniai 3 putri, yakni Mbah Zahrah, ibu Romo Yai Munir Abdullah Mrata, Zulaihah dan Robiah. Kemudian beliau menikah lagi dengan Simbah Nyai Musyarafah Karanggondang bin Simbah Kiai Haji Abu Bakar, adik Mbah Dimyati, dan dikaruniai 6 putra, yakni Ahmad, Muhammad niki kembar. Terus Kiai Syakban, Kiai Junedi, pengasuh pondok pesantren Ad-Dimyatiyah sampai saat niki, Ibu Nyai Aslamah lan Kiai Mahbub. Dadosipun Mbah Dimyati niku gadhahi putra ingkang asmanipun Mbah Zanuri. Mbah Zanuri gadah garwa ingkang sepindah niku Mbah Nyai Mustaqimah, kaping kalihipun Mbah Nyai Musyarafah. Dan Mbah Nyai Mustaqimah niku wau gadhahi putra 3. Putrinipun 3, Mbah Zahrah sakniki niku ibuke Romo Yai Munir Abdullah Krotong Grobogan niku wau. Kalih Mbah Zulaihah lan Mbah Rubiah. Lah saking nasabe kula lan sak keluarga Benggah niki saking ibu singkang kedua iku Mbah Nyai Musyarafah. Ngoten nggih. Kelanjutaken mangke pendidikan. Seperti adat kebiasaan ulama-ulama terdahulu, seorang putra kiai pada awal pendidikannya biasanya mengaji dan belajar ilmu dari ayahandanya sendiri. Begitu juga dengan Simbah Kiai Haji Zanuri, beliau belajar pada ayahnya, yakni Simbah Kiai Haji Abdullah Dimyati. Kemudian
Setelah beliau menginjak usia dewasa, beliau menimba ilmu di sebuah pesantren di Jawa Timur, tepatnya di Pondok Pesantren Tebu Ireng, Jombang. Yang kala itu diasuh oleh Hadratul Syekh Hasyim Asy'ari, pendiri Jam'iyah Nahdlatul Ulama. Konon ceritanya tatkala di pondok beliau diberi amanat oleh Simbah Hasyim Asy'ari untuk menjadi lurah pondok. Setelah beberapa tahun menimba ilmu di pondok, beliau pulang ke kampung halaman dengan membawa barokah ilmu yang didapat dari para masyayikh yang ada di pesantren Tebu Ireng. Tak lama setelah pulang dan menetap di Desa Bengkah, beliau langsung diberi mandat oleh ayahandanya yakni Simbah Abdul Dimyati untuk menggantikan beliau dalam mengurusi masjid dan pondok pesantren. Dadosipun Mbah Zanurin niki mondokipun teng Tebu Ireng. Teng Tebu Ireng mriku Mbah Zanuri diamanati dados ketua pondok. Triosipun kalian belajar pencak silat. Teng Bengkah mriki turinipun enten sing ngunangi rumiyin niku sekali lompat niku saged nglompati omah Mbah Zanurin niku wau. Jaman riyen ngoten, nak sakniki mboten wonten. Sakniki mboten wonten maem sing ora enak, maeme kudu enak nggih. Dados maeme nek kudu enak malah gak iso apa-apa. Sifat dan karakter beliau adalah ulama yang bergaya hidup sederhana, penuh dengan tawakal. Dari segi makanan, pakaian, bahkan tempat tinggal beliau sangat sederhana sekali. Beliau sangat dipeduli dengan orang-orang lemah, tetangga dan masyarakat. Beliau juga berjiwa dermawan, suka memberi walaupun serba kekurangan. Ada sebuah cerita pada saat itu kondisi ekonomi keluarga beliau sangat minim. Diceritakan bahwa untuk makan saja beliau harus nempur. Basa Jawa nempur, tumbas beras. Yakni membeli beras sedikit hanya untuk satu kali masak. Kemudian ada tamu yang membawa beras satu karung. Kemudian oleh Mbah Zanuri beras tersebut diambil secukupnya, kemudian beras tersebut beliau bagikan kepada masyarakat sekitar. Dadosipun niku Mbah Yai Zanuri niku kekurangan, tapi nak wonten tiyang desa sing luwih kekurangan diwenehno wong desa-desa. Diwenehno tangga-tanggane. Ngoten niku wau. Dadi contoh-contoh saking Rama Yai terdahulu niki mugi-mugi saged dadosaken kula lan piyambak niku saged ingkang dermawan kalih tangga teparo nggih. Pokoke niku sakniki kan termasuk resesi dunia. Resesi dunia niki akibat perang Rusia Ukraina. Nah, sakniki untuk perekonomian menurun. Nah, perekonomian menurun ini sangat fatal akibatnya. Namun Indonesia tasih radi lumayan karena pertaniannya agak bisa diandalkan untuk kelanjutan hidup. Nak sing liya-liyane negara Arab, negara ndi kan gak ana pertanian langka. Nak teng Indonesia kathah ngoten niku. Dadosipun sakniki niku jenengan sedaya kalih kula memperhatike tangga teparo. Nak ingkang enten sing kurang disukani. Ngoten niku wau. Lah niki enten pengalaman setunggal saking kula nak ziarah teng Mbah Dim kalih Mbah Zanuri. Ben Mbah Dim Mbah Zanuri niku manggon ora lunga. Lah nak teng ilmu ruh niku enten ilmu sing ruh niku wau rohe para ulama niku mboten pejah. Jadi wonten pertemuan teng mriku. Dadosipun nak jenengan ziarah pengen Mbah Dim teng makbarohe Mbah Zanuri tasih teng makbarohe niku pertama salam, kaping kalih niku waosan at-tahiyat ingkang sing pertama. At-tahiyatul mubarakatuh shalawatu thayyibatullah. Assalamualaikum ayyuhan nabiyyu warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wa sholli ala sayyidina Muhammad. Nah, tekan kuwi wae. Iku jarene teng kitab. Jadi sing ulama-ulama sing dolunga-lunga niku diundang
kula Gusti Allah. Ya ana tamu, mulih. Ngoten niku wau. Dadi nggih niku pengalamane kula teng mriki kangge kula lan panjenengan sedaya. Mugi-mugi napa jenengan ziarah teng mene Mbah Dim kalih Mbah Danuri niku saged ditemoni nggih. Ngoten niku wau ngapunten ingkang kathah-kathah nak Bu bilih wonten kelepatan kula klinta-klintune atur kula niku tiyang nem mboten saged basa. Kula niku ngacu saking punakawan niku Sena. Sena niku gagah dhuwur ning ora iso basa. Niku wau. Lah kula teng nak cara pewayangan niku kula Sena niku wau. Nak Rama Yai Ulil, Rama Yai Solikin niku wis ahlinipun ya. Bima kalih Gatotkaca. Anak kula Sena mawon. Sing ora duwe basa ngoten. Tapi nak sekali rabrak tak gebuk ngono ae. Nggih ngoten niku wau ingkang sejarah biografinipun Mbah Dimyati kalih Mbah Danuri. Mugi-mugi ingkang alit-alit saged ngenal Mbah Dimyati kalih Mbah Danuri. Nak sing putra-putri panjenengan kok dereng kenal dikenalke jak ziarah teng ngene Mbah Dim kalih Mbah Danuri. Semenika semanten ugi bilih kula atur ingkang kelepatan kula ingkang kathah nyuwun agung pangarsani ingkang sak kathah-kathahipun kaliyan panjenengan sedaya. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.